bajul barat bangsaning demit lan saprungkalane suwaya gawe geger nang Karang Kadempel. Aja takon dosa. Ayo karo bajul barat padha metuwa gawe nang rusak Karang Kadempel ya karo bajul barat. Bajul barat jin setan ingkang samudyan ketapaken dening Wang Bathari Durga amrapeti Karang Kadempel nalika semantring aglah wonten ing sakajeng Mahabharata Raden Harya Setyaki. Bajul barat manungsa jagatipun Raden Setyaki satemah netrane brantang mangar-mangar lirik duka yayah siniping gereng kadya buta barang ngamuk wong ning Karang Kadempel Raden Setyaki adalah ayo wong Karang Kadempel amuk pangsrupane Ndara Gatotkaca ya kangkrupan wae lha iki ora dudu karepe dhewe ngono iki cetha ana sing mawa bangsane Bajul Barat diketake ana Karang Kadempel kene kowe lha yen mengono
iki mengko sing bakal bisa gawe tentrem ora ana liya. Bane terus iki lakon apa ya kok kabeh do kang supan. Sopo ngono? Wah, kagare to. Jane iki sing nang slupi bocah cilik iki sajane. Wah, lha jebul lembut cilik kuwi iso ngeslupi. Lah iki jan arep njaluk mimi kok mimi. Saiki ngene, Dong. Aku tau krungu ngendikane para winasis. Nek ana wong supan kuwi kon ngamboni barangmu. Ambonono mengko mesti metu. Wah, ya wis tak ambonane. Aku seminggu dasare ora adus ya. Tak ambonane nggonku mengko mesti terus metu. Es ambonane. Wah, kok ora mandi, Truk. Wis to ambonono terus kok rak sese metu mesti. Ayo, kok oser-oserake nggon irung kene wis. Wah. Boleh sebenarnya. Wah, aku kira sadar bisa diambone lah. Wah, ambune ora kalap. Sekarang lagi tak ambone barang kok kamu kang supan kang gareng. Ngapa yang ngono? Kandhane kok. Wis mini. Ora dijakal karo Petruk wis sembuh. Jan saya ora karo-karuan iki para kula karang kadem kok do kang slupan kabeh. Iki digawe geger ayo. Yen mengkono dadi atur. Ora ngarsane Kakek Semar. Ya, ayo dadi atur karo Ndarantasena dimen kepiye mengko lak bakal mentasi.
Gus teko kok majar-majar enten napa kek iki mau tekane prajurit Bajul Barat Madya Balane Kyai Batari Durga gawe geger ana Karang Kadempel iya kek iki nganu ya Pak kabeh do kang supan Ndoro Setyaki, Ndoro Gatotkaca malah para kula ing Kukuban Karang Kadempel kene padha digawe geger. Lah kok dadi nggugu karepe dhewe. Gus, Ndoro Antasena mangke kula iki badhe mungkasi nanging iki kanggan punika Ndoro Antasena keparenga kundur ngamarta. Matur ngarsanipun Sinuhun Prabu Puntadewa supados para kadang Pandhawa rawuh wonten Karang Kadempel. Keparenga mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada. Mangke kula kuwi Jimat Limasada ini badhe kang supan tentu badhe malih temen jati manwalu ya. Yen ngono aku njaluk pamit aku tak bali sowan ngarsane Prabu Puntadewa. Nggih Gus ingkang atos-atos. Padha wedi kangelan kae pojok mapat nggon pager kae padha talenana janur dimene ora klebon karo para jin setan pripayangan oh nggih mong syukur kowe gelem talenan janur mesti ora bakal wani nyedhaki marang kowe lan kabeh para kula yen ngeten kula pundi dawuh kakekne Semar ya wis tak pundi dawuhmu Mas Janaka kula Bapa Prabu yen ora melu maju ana ing Karang Kadempel sing wis digawe geger para Bajul Barat iki ora awake dhewe didakwa men kula
Bathara Guru ora gelem nyambut gawe. Lajeng kersanipun Rama Prabu ayo nimbrung perkara digawe geger ana Karang Kadempel. Dinten Kakang Semar bakal anggone bakal bangun kahyangan. Nanging menawi nimbrung tetep kados mekaten tentu badhe dipun kawuningani dening para kawula ganti sandhangan. Pun Kakang tak ganti sandhangan dinten ora kawistara karo pun Kakang ingkang gawe geger Karang Kadempel. Dimas Arjuna Suruga ganti sandhangan menawi katen kula dherekaken ora. Toto kalono kalayatan kot maringkot ringkot kabalikan rasa soma guru rupo latala ora patut banget ayo bebarengan dikawir geger orang Karang Kadempel. Semar Badranaya aja takon dosa ragem leren bakal bangun kaya tak gaglak limpamu. Wah, monggo kula dherekaken Prabu. Sowan Siwa Prabu Kuntadewa ya tak gelak lakuku dimen bisa tekan negara Ngamartawa aja kaget aku sing teka wae.